siap-siaga Epinipun dumateng sutresna mangga pindah dahan kanthi sekeca iki dadi langit siap-siaga Epinipun dumateng sutresna mangga pindah dahan kanthi sekeca iki dadi langit karina Amita Dahayu. Aduh. Untuk teman-teman jaga warga tidak coba supaya masuk ke lokasi pentas sekali lagi karena ini jadilan cewek. Terima kasih.
Yo. Ada Devita. Di Amel senyum dong. Tuh. Ye. Tuh. Ya.
senyum oh Jaga ing yuda kang ngarepake Wadya Putri Wijil Sake Apita yo Solai kepiye? Ini tak kendangane ngene iki, yo. Ini le tak kendangane ngene. Solah kepiye ngene tak kendangane. Wah. Sing kendang saka isi banyu Mas. Yo, keplakane jan kebo. Wah, jan. Mas Agus dikeplake sih Mas. Wah, iya, wah, musik sabar.
Musik sabar. Wah, dikek CS. Awan iki dikek CS. Kedange jaibong Mas Dona. Sabar nih, yo. Sanding walikan godhek wong simbar cocok wong wis nyoga ois tenotut lamun katututan lamun mangsa rawe krot kaya rawe krot kaya ramangono magawe to garing wah Cumangkah ageros sesumbar lindu bumi goncang ganjing lumuluduk ketor Wah. Kakak Rima. Gawe glaring wawah Bapak sineng kang walik sanding walikat godhek wong simbar cocok wang walang wetis nyogak sih Cumangkah anggros rusa sumbar lindu bumi goncang ganjing tumaluduk guntur ketur Yo katapke Prawadya Bala Putri saking Amit Adahayu wonten ing dinten meniki ketapno wonten ing Gagak Rimang kali Ajelor. Yo kene kepiye kiprahe Prawadya Bala Putri? Tak ketapke Der Duk Cahayu saking Amit Adahayu Gagak Rimang kali Ajelor. Penonton saya gumyak saya regang. Penonton saya bludak. 1000 penonton mlumpuk nang Kalajelor kapimpinan dening Mas Eko Wibowo nggih menika Mas Eko Regul Gagak Rimang mboten wonten Mas Eko wah ora ngene iki menika Mas Eko sing jawab kanca-kanca nggih niku wau wontene sambatan mboten napa-napa aduh keceplosan aku keceplosan coba Gosek isih urung rampung jane isih salah barang iki ning ora apa-apa
Rapopo yo. Ya. Halo buat Tata. Yo yo yo. Menikah tasnya biji kalian kula sangon jajalan gagak rimang kali Cirlor barang iki piyambane Bundan CS. Gigak CS. Gigak CS. Oh, aja Bundan CS. Bundan CS. Aja lagune angel-angel aja Bundan CS. Bundan CS. Nggih menika. Nggih, napa Mas Febri? Napa Mas Febri?
Janji setia, Mas. Janji setia. Heeh, wong Bondan kira tau setia kok wonge. Ya ora apa-apa mulai iki diajari setia, Mas. Ya wong Bondan kira setia. Heeh, tolong diajari ke piye? Ya tak ajari setia Mas Bondan. Ya semoga Heeh. bisa Rani. Tak bales ke para perempuan-perempuan yang disakiti oleh Mas Bondan. Yo, Mas, tiket bentak kontak. Yo. Ya, Mas. Janji setia di Malaysia. Neng Bandung. Bandung Selatan sih. Aku jadi Bandung Selatan. Aku nanya Mas. Musim kemarau. Kita Mas Febri. Dalam. Bon, sakjane sakit goyang iki. Iya. Ning sik mesake YouTuber. Iya lah. Lek arek gawe judul piye, Mas? Pak, Lek do gawe judul piye iki kok? janji setia cinta pertama di Malaysia Bandung Selatan Jadi nih Bengawan Solo. Solo. Ya, wis ora apa-apa. Hah? Medre, wah pinter, Medre. Masnya pinter kayak pinter. Pinter. Cerdas kok yo. Soalnya biasa di prank penyanyi ngono. Ngene Mbak Tata. Piye, Mas? Karang Wiyoga niki yo Bondan CS to sedane. Bondan CS. CS. Improve para Wiyoga ki nyeri. Saka sinden Wiyoga ki improve ngeri. Luar Weh. biasa. Janji setia iso dituruti. Ning Heeh. janji setiane ning Bandung sithik. Ning Bandung sih. Nah, engko bar kuwi ning Malaysia. Ning Malaysia ketemu nih, Nek. Solo iki mah lho. Ketemu ning Solo, dadi Bengawan Solo. Ora apa-apa Mbak Tata. Musim kemarau. Riwayat dulu. Malaysia. Harusnya engkau Walah. Iya. Mbak Abang. Hatimu
sliramu tansah setya tresno tidak senang langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Bengawan Solo, riwayatku Ora ngomong. sedari dulu jadi berhati-hati sari. Musim tak berapa akhirmu hujan meluap jauh. Yo kata kini jauh sudah
wonten Bondan CS wiyagane jan luar Pokoknya aja biasa. nganti wiyagane sereh. Iya, apik tenan garapane Mas Bondan saka isi Surabaya. Tak pikir kowe wis nalimas karo aku kanggo nongkidul. Awas yo iki. Eleng-eleng awas dhuwur tlatah ayo jepane kantor. Kocak kan mekanti. Sang apa aku campur. Bapak kan seni aja main. Aku sing kondang asik. Yo. Sing ngene meneh dicoba. Eh, piye? Piye? Lho lagi garapane muni terus ki awake dhewe nyambut gawe ya. Lah, Nyambut iya. gawe kok malah dicowok ki lho, Jan. Lah iya. Kok Mas Redul? Wiyagane iki mikir jero iki. Oh, ya nganggo mikir to, Mas. Kok nganggo mikir Tak bareng kira to? nek Oh. Ya, Iya. 3, 2, 1 Amita Dayu. Gagak 5. Baiklah. Samsung banget. Oh ya. Iya, sampai lama Zarina.
Dita, Mbak Tata kalian Mas Febri. Dalam Ye, Mas. dalam, Mas. Wonten dawuh. Iki wonten pamundutan saking Mas Eko. J napa? Menika nyuwun kok lagu balen to Mas njalukmu iki. Sapa? Sapa sing njaluk Balen terus apa? Mas Eko. Maksudnya? Aku nek jak balen dah aku. Iya. Ora saya mari kok saya remuk. Oh iya. Aja gelem Pak Balen. Sorry ya Mas Eko. Oh, Asine ki wonge dhewe kuwi njaluk sing ki. njaluk Mas Eko sapa to? Ora, Mas Eko ora njaluk. Bondane sing Regol njaluk. mau tuh. Oh, bondan rek balen. Ora. Karo sapa ndak? Karo sapa ndak? Monggo penonton, monggo aja nyuwun lagu napa? Napa-napa saged. Alhamdulillah. Ora ngawur lho Mas Eko. Ora ngawur kowe. Ayo. Oh, sapa Mas Bondan? Balani ya? Balani cah kali ajar. Oh. Ora ngono. Bulane kok le sregep ki mergane. Wong yo nek kene iki korbane akeh lho ya. Heeh. Ya semoga yang sudah menjadi korban Mas Bondan boleh maju ke depan. Iya, ayo maju ke depan. Ngawur. Kira-kira wis entek apa ae? Nek kene wis tak hitung wis ana 6, Mbak. Wis ana 6. 6. Wah, sing sabar ya, Mbak. Ya. Sing sabar. Apa? Balen saking Mas Eko. Nggih, Mas Eko. Menika wau ugi wonten pamundutan Mas Apa? Kadir. Napa Mas Eko Heeh, napa? ngersake Apa, Mas? gelang alit. Nggih. Matur Ya. nuwun Mas Kadir. Direk gelang kalit. Apa, Pak? Disiki. Gedang dir niku. Sumangga. Ayo Mas Bondan CS durasi. Yo. Monggo. Kasih apa iki? Manut. Yo.
3, 2, 1 Kakak Rima. Habiskan. Sevulina. Oh, ya. Oh,
to. Yo, Oh. Amin. Yuk, kode. Ya, apa Mas Bondan? Yo, apa Mas Eko? Iya. Biasanya apa? Kok biasa apa? Aku kira ngerti tenan iki. Biasanya apa Mas Bondan? Oh, Anu biasa. mawon. Oh, iya Mas Eko. biasanya Mas Bondan sing nambani. Apa? Heeh. Oh, Ora kejaba kuwi biasa. mane ora. Ampun. Ayo, Mane ora. Ampun. Yo Medhot. medhot. Ampun. Yo Mas Eko. Yo Mas Eko. Mas Bondan. Ampun, ampun. Senengane iki nek garapi sinden ya nek digarapi genti kudu gelem. Ayo. Ampun. Medhot mane Ayo ora. tanggung jawab. Oh, wis jam to Mas. Oh, wis jam lho, dilirik. Ora apa-apa iki wis jam ki oleh Wis wis. dilirik yo. Ayo yo Mas Bondan. Ora. Iya. Ayo. Umar Moyo. Umar Moyo Mas Moyo. Bondan. Yo monggo Mas Yo. Bondan. Monggo diwiwiti Mas. Buka celuk Mas Febri. Umar Moyo ingsun timbali. Nyamplak tenan. Sun timbali. Ya gone melu gira. Aku melu. Enggaki. Si Umar Moyo ingsun timbali. Oh, ya gone. Ingsun timbali. Opo? Enak. Bagus. Timbalono Umar Moyo Yo. Iya. Raden Janaka. Yo yo yo. Bola, bola, bola. Padha Mas Bondan ya acara Juno. Yo masuknya. Mas Ayo masuknya yo. Masuknya. Ayo milih tukang yang gendang apa tukang yang bola? Orang Yo. saya tukang tepung ya. Wah, sadak sapa iki? Anjeng gelek angiman. Iya. Arum kondorio arum manuk etoko manuk bodang besok ane bilet gendang ojo besok neng Yo, wedang wedang besok Ono ono tukang kowe mrene yo. Aduh. manuke rada pinter Mas Iya, mengklake nang wit anu. neng tukang Tepung. tepung biasane ono kok yang Biasanya ki dipangku ya, biasanya ki biasane dipangku lho apa Dan biasane dilirik dan dipangku biasanya dipangku ya. Dipangku, Oh ya mencane nggon
Dan dilirik dan. Sik, tak eling-eling. Piye kowe nek kaya ngene iki mbiyen tak larani dan. Kosek tak eling-eling jenenge Mas Febri, Mbak Tata, Mbak Dita. Yo. Terus Telu kuwi, telu dino ngas hati-hati kuwi. Hati-hati tenan. Ora dukunmu aman kok ngopo kowe. Iya. Terus kita aja wadek kene iki to. biasanya salim dulu. Oh, iya. Salim sih. Ya salim se, salim se. Salim sih. Salim se. Ayo. Iya. Modal dan. Kok aku yang manut. Dia yo tak larani kowe iki. Sabar Yondan kok bali ra buka lawang. Dilanjutke aja meneng to. Ayo. Aja krik-krik. Iya sih. Yo. Ya sing sabar to Sabar. kene. Sabar to, Dan. Kok kowe iki Kanjeng gelek tangi maneh arep dari yang gawe maneh opo mantuk-mantuk kok ono ketendang ojo Jadi ketendang kok ono ketendang wis iki ra ono chemistry-ne wis ora dadi iki ra dadi. ora ngerti padake to. Ora iso Mbok ngapodoi rasane beda ndak? rasane beda ndak Tetep beda. Mbok rupane iki kek wis abang ireng tetep ra enek rasane. Aku mau kon salaman sik lho. Heeh. Iki salaman sik ra. ora Kek salaman sik kek. iya Salaman sik. Gur salaman alam manut to. Nek bukan muhrim iki bener ngene iki. iya Ora kaya bondan kabeh disikat. bener Oke. ya 3 2 1 dang dang tak ayo wala bener ayo Ayo Bre. dhewe, gamelan dhewe. dang dang tak tresno Ayo. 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 Karepmu dan awuran ngomongnya. Ya. Tak eling-eling pokoke. Kuwi rasara telu dino iki tak eling-eling. Sesuk dijak terus ya Dan. Oh, beres. Beres. awas ora bisa tak santet Ya. Wah, ayo. Tia. Sahara iya Yo, rada halus nek rada halus. Yo. Moki nanca, jaman selat
Oi. Yo. Oh. Kakak terima kalian Lor. Iya. Kong loro ya. Iya.